Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikenang Somplak Channel. Nah, Somplak Channel siki arep nggawakna berita. Berita cuaca, cuaca sing ekstrim. Nah, cuaca ekstrim sing ora tau-taune nang taun iki malah kerep. Nah, malah kerep padahal taun-taun biyane iku persasat ora tau. Lah iku dilalah. Nang tahun iki, wah gumelar iki apa, kemulan. Kemulan kokos. Desane iku kemulan kokos. Ngasih gunung bae kademen ketone. Gunung sekolahan kaya-kaya kademen, kanyesen malah kemulan kokos. Lah beritane videone kaya apa? Iki di meloni bae ditonton terus men ngerti kayak apa beritane. Oke, ayo lanjut. Lagi ke kanane ngene iki. Wis peteng jembulang, peteng jemburet. Gunung karo bukit ngasih ora keton. Jarak pandangnya paling gari pirang meter tok. Kae mburian wae, ngarep lah, ngarep kana wae jenengane Gunung Menjangan. Ngasih kanyesen tutupane karo kokos. Malah kayak ngene iki. Iki aku cakupan dari semegrang. Oh iya bocah lah, kira suaranya wedo rupanya. Oh jadi bocah temenan. Aduh do. Nah, rupanya saya ngomongin ini emang wedo temenan. Udah nang kandang, udah kemangan. Dari kandang. Gak jadi nih ini pas padang orang untuk fokus rumah harus bukit. Pengkabe lah itu malah peteng kayak ngene iki. Nah, kae sing nang dhuwur kana kae sekolahan SD Loro Gemelar karo PAUD. Oh iya wis kemulan. Nah, dari keton masjid ngarep e. Wis kemulan karo kokos kanyesen kayane. Nah, iki lah. Arep tekan gerbang SMP Telu Wadaslintang. Nah, iki gum sore iki. Iki jam 4. Nah, selampune lampu tembak wis duriti. Bareng penjagane luar biasa. Nah, nanti. Bro. Halo. Nah, aja kalian sing urung disubrek dhisik, dipencet. Noah tombol sing abang iki lho, cepret. Nah, terusan ana tulisan like lah, di like. Nah, like di jempol itu dipencet bareng ha karo tulisan sare. Nah, di sare itu mayong-mayong wis nang Facebook, Instagram dan karo liyane wis pokoke di sare. Ajak kalian di komen. Oke, bro.